Copodo nelongso jaman di jaman rekoso urip pancen ayo tenge ra usah ngene dibali kudu tenge nyambut gawe karo seneng ora pancen penteng dadi kanca yo sing Iwang, Mas Luduk. Roro, kenal aja. Wis kenal, Bang? Bon. Sampun. Kamu dadi Janoko. Mas Luduk. Janoko, Janoko. Oh iya, Janoko. Nah, itu aku lihat dandan Janoko ganteng ora? Panggah. Eh? Panggah. Panggelek. Heeh. Ayo dewan saku. Iki arep njajal karo sliramu ya tembangan sing kepenak jayu. Napa, Mas? Nggih. Loh, Banyu Langit. Banyu Langit. Banyu Langit iki. Iki iso Banyu Langit iki kurang kepenak mbok menawa diganti Banyu Aki no piye kok. Oh ya romansa aku ora mulu sembrono ora. Ya terangke Banyu Langit sepira nadane dhisik. Mar. Suara angin angin sing ngeridu ati. Ngelengake sliramu sing tresnani. Hop. Ah, tembang iki sing penak Banyu Langit ya. Mengko. Lho. Iwang. Yeah.
matur banget. Ya. Terus ke aku arep njajal karo ngenteni tekane Mas Titik karo Mas Tutuk ya munggah pentas lagi. Ya. Aku arep njajal karo Genduk Ginta, Ginta. Ginta, ya. Suara suling kumandang suara. Suarane, suarane. Tuti Jono ngersake suket teki. Kami buan, ya iki saiki jajal iki ana sing ngersake suket teki. Ya karo lungiting asmara, Ginta. Ya iki dicoba sing endi sing kok anu iki padha-padha panyuwun. Diaturake lungiting asmara. Lungiting asmara, ya. Ya. Sareh-sareh maton pikoleh. Mas Klidik. Dawuh. Niki Ginta. Ah, Ginta mriki nggih, nggih, nggih. Lungi teng asmara. Diaturake kaya ngopo? Niki ugi request saking kanca-kanca community. Nggih. Lungi teng asmara. Enggak diaturake kaya ngopo, Dayu? Sing
Mantos Mbak Nur. Mbak Nur, Mbak. Anu sapa ki? Ginta, Mas. Ginta Nada. Ya, kanca-kanca komunitas Juwajo wis nglumpuk, Mas. Ah, sembah nuwun, Mbak Nur. Ya, Butuh Tik Jono, terima kasih. Nggih. Rifa Juwajo, terima kasih sing saka Pakel. Wah. Saya dangu saya mundak leh seduluran. Alhamdulillah. Sing baku ngeneke wadah komunitas niat kula namung nata keguyub rukunan. Amin. Seduluran selawase. Iya. Iki diaturake meneh aku arep njajal karo Jeng Elis. Ya. Niki. Wee topel wong lagan golek momongan. Niki blancana Dalu Jeng Elis. Nggih, sekang dalu Mbak Limpo Mbak Cangi. Khusus untuk Nona Elis ada lagu untuk Mbak Elis. Apa niku tembange, Mas? Napa, Mas? Minar, Mas. Dhuwur sedhi. Kowe lunga ora kandha, lunga mundur karo sapa? Aku sing tinggal dewe ora ana kancane swara manuk mrekane sing menjana wetana tresna putan satu mati yen kelingan kepengin prana wetana lha sampe nyanyi kok kenane teko to Mas. Inilah yang dinamakan artis dari Surabaya. Oh, kalau di sana ada Broden, iki ada Gary Mahesa. Iya. Inilah Brojol. Wah, hebat banget iki. Lho, pembauran modernisasi. Wah, dan pakaiannya ragul tenan ya. Keren. Gaul kok ragul. Ragul mau pergul. Oke, coba anu Mas Arya Satria. Rata mirip. Mas Arya Satria.
Lagi Mas Pritik mau tembangnya apa Mas? Saya bikin alun-alun Ponorogo. Alun-alun Ponorogo. Ponorogo nyimpen tresno. Mas, untuk apa tembangnya? Mas Pritik wis duwe. Kalau gua enggak usah ditanya, gua udah topinya ini kan udah bacanya. Apa itu? Ngempet rasa. Ngempet rasa. Oh. Oke, coba. Iya. Ya, modern coba. Jatrika. Asik. Cara artis nano apa ya modelnya kaya maklar terminal Tulungagung. Bisa harapan jaya kali. Oh, kalau gini udah kayak anak band bro. Oh iya. Lo bisa nyanyi band lo? Gua band udah punya bro. Band Tambal band gua. Lo bisa lagu rock lo? Rock gua bisa. Coba mayor. Si. Pacarin kamu gak jauh beda dengan Mohon maaf. Kalau di sana ada band jamrut, ada band jamrut. Gigi, ada band mata. Inilah band matamu. Pakai nanya silsilah golongan darah ningrat atau umur. Biar ortumu senang, budemu dengar-dengir kayak kebo di sawah. Pake sese dong dong ding dong dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong. Pak E, Bu E, aku njalo dikawin ke. Coba nempat rasa coba sesuai jadi, dengan karaktermu. Sorry bro. Cakrek. Wong iki wayang saiki kan lunak dadi nom-noman yo seneng. Iya. Kekinian. Sebetulnya nempat rasa ini saya terinspirasi dengan lagunya Drive Mas. Oke, sing di kuwi. Iya iki anu lagune itu Drive. Heeh. Lagune Ari Lasso. Oke, coba. Gih Mas, gih Mas. Lagumu gitu. Loh iya, tapi terinspirasi Mas. Selesai Mas kok nggih. Nggih. Aku les ngene kok ya anak ben Mas. Iya. Modelnya kayak kena kencing manis. Aku jatuh cinta padamu. Asik. Sejak pertama kita bertemu. Main musik yuk coba nih. Oke Rio. Langsung sambung coba. Satenane aku hey. Senang koe. Asik. Nanging aku ra bisa apa-apa. Oh,
makasih. Asik ya. Niki lagu niki karyane Jokludhuk asli. Jadi hebat, yang hebat. Menciptakan lagu ini lagune Jokludhuk. Mergo kuwi nduduhke biyen aku tresno karo Budi Sutar ora ketersampaikan. Terinspirasi. Paten Mbak Elis dipun daulat menapa, Gus? Oh, kula nggih duwe lagu, Mas. Nggih, nggih, nggih. Kula duwe lagu niku Sumpah Janji. Mas. Sumpah Janji. Iya, Rengna Mbak Elis iki mboten sumpah janji Mbak Elis iki lagune Tresno Kependem, Tresno Kependem. Oke, oke. Oke, Rio. Sumpah janji sipra le le le, sumpah janji le. Tak pamerin Mas Ludhuk le. Nggih, monggo, kula capi-capi. Aku wis ngene koyo nom-noman lah. Kowe pucaan hatiku. Kowe ganti lan rasaku. Rino wengi kata hati-hati. Apakah lenjan rasa tresno kang sejati kang bisa gawe tentrem ing ati liwiti wanci pisah sopo soko rogo iki luar biasa, luar biasa. Sumpah janji, Mas Ceko, insya Allah bulan depan Joklitik, Joklutuk, Ki Eko Kondo Prisdianto merilis lagu album terbaru. Alhamdulillah Pak, terus udah. Saya ini Mbak Elis tembangnya Mendem Tresno. Mendem Tresno. Elis. Salam nggih. Aku lek santan ngene we. Keren-keren. Tresno kependem kok mendem Tresno. Oh, Tresno kependem ya. Heeh. Lagune dhewek judule lali ini to, Gus. Oh, pancen ya. Pancen sing gawe duduk aku kok. Sing gawe judul wong iya. Tahwir mesti. Eh, teatrake sing Elis kaya ngopo? I heeh. Tresno kependem Mas judule. Dadi gambaran iki aku terus nang karo Mbak. Karo Mbak Lucy, Mbak Lucy. Mbak Lucy ternyata ada yang punya. Ada yang punya. Akhirnya jenengan suwi-suwi terus kependem. Jadi terus aku gue terang-angan ngono ya. Ayo dadar lagi. Pendem longsor. Dadar lagi. Hey. Bayangmu
Mas Titik, Mas Nutuk. Ya, Bu. Niki aku guyu jekan sampun sawetawis jamu. Mengko terus